Kakang Prabu Dewata Cengkar. Bapak kados papeda mara dewek minan kenekan ditambani Kakang Prabu demen kelawan blorong nganti ora mengenal jareng basane pasrahan kelawan blorong nanging dibalikun blorong antingkar kelawan janjini mamaku tawan sari mamaku rojiki calon majikan abai hapsi kalabrung waktu semono nganti kawine kelawan bangsa ning manusia tobat blorong lampit gunung mikelar dalang sampai badan sawiji mamai Andi bapak kados papai damar mamai Rewarjo ajalok digawe ulaning lebakian aku sing dadi sedulur nome Kakang Prabu Dewata Cengkar melu laratine kelawan blorong negetiana ning sira aku dendam kelawan si tobat blorong wah blorong serang Mas Kudin okiput Kang Kajidarto saking pabean kapan bae waktune aku ketemu kelawan blorong bakal tak rebah-rebah awakeng sira blorong sampai kapan bae jiwane aku dendam terus-terusan kelawan sira bonggan blorong kawitan gawe lantaran sira ya kawitan gawe lantaran jalaran sira mimiti ya ning lebakian celeng tembalung ora bakal meneng kelawan meneng bakal tak kurati ngendi adane blorong kurang ajar blorong sapa kang tumandang aku celeng tembalung bapak tasrun dewek aja lali kaya deno gendir kawat gendar pancing saka sing gawe lantaran pasti bakal kewalesan kapaing andrangan mamangi bagas kayang ayu pos cakung balap aja lok digawe lamu
Gandra wisara roe kuning kembange demene kepatewasa ngakalane sing beli bisa mamekvino kang kaji darato tek delongaken mlakune ki patonjol-tonjol nyrimpet katone apa maning santri kenda ora ado-ado sing bokonge si bocah wadon sing klambine abang ya blitak bungkere rayi kenda ya wis wajar lan wis lumrah sampeyan wong lanang bebarengan lumaku perjalanan kang adoh kelawan bocah wadon wong becik pasti ketiti toliga kang sing telaga mengcerbon balik maning ora saki pegel isun kikang apa jare kang indah ki pada kaya isun rasane kikang ugane kula wong lanang-lanangan kang deleng enok ayu antrawulan nggih tak titeni sing mau lunga sloyog ngalor sloyog ngidul kang kaji darato mama pira papa pira pasange manok ayu antrawulan arep ngomong bliwani arep kanda isin ya pengertian lah kang tentu nenok ayu kuwis pegel ngono kang bisike wong lanang kelawan bisike wong wadon tentu beda kang tapi semangete wong wadon kelawan semangete wong lanang 100% isun dukung semangete wong wadon raya masalah semangat iya kang oh fisik sing kalah kang konon ya iya kang mulane mumpung ning wiwitan kang gede sing adem ning hawae mama wira papa wira hitung-hitung menghimpun stamina istirahat bari ngobrol ayo pengen ngomong apa aja sini sing mau sampai sembah Apunten paman ya bener mau sing diomongaken ning para kadang santri tenagane wong wadon ya ora padha karo tenagane wong lanang oh bener nyata beli kang bener apa cerekan kita ngomong wis sunduk tekaning waktu wis ningken tangakaning mangsa lajalah raye Maiben dadak dumadak keadaan lan suasana iki berbeda ya Allah Raden kiri kang ya Allah Suropati iki tantangan Maiben munculnya sing ati bangsa satu ning setengah wana ayo raye ayo kang kakang percaya kelawan awakku bismillahirrahmanirrahim digiring kongkon mancing maning ning sejeroning alas Restu aja nganti gangguning tumakan isun bismillahirrahmanirrahim Assalamu qalam birrabbi rahim wa mtazil yawma ayyuhal mujrimun Allahu akbar iya ladalah ayo Suropati Nggih. akan percaya lawan awakmu dihadapi bangsa satu ayo bagaimana santri aja gigang cecekang candak beban dari bismillahirrahmanirrahim
la ilaha anta subhanaka inni kuntum minadz zalimin. Allahu akbar. Ya. Ladala. Aku temen hubungan raya. Aku temen halangan ya. Saya ahok yang ninggalin. Ayo, digiring maning kokon mancing nih panggonane. Ayo Rai. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli wa ilaihi turja'un. Allahu akbar. Udan. Ladala. Rai. Jaga tetemiung. Ayo pada ngopong. Ayo. Ayo luru kena. Luru kena masing-masing. Udan. Udan. Bling wadah toya saumurku lawalase saumur bakal lali mamaku tawang sori mamaku rojiki dewek serengkan kaji darto sing do prau kuning saking pabiane keding kang kaji darto mamah wira papah wira minangkane sing mirengakeun kang dijaluk sing duwe ganjene pantura dewek aja sok Singgaran cuaca ora bisa ditebak. Udan gede gluduk kemeker secara tiba-tiba. Kang, Maipan dengan di Kang. sampean kuningan di mah jagat udan angin semana gede nih. Untungnya anak gubuk ya
oleh kanggo tambah ngau bagian kubuke pada bolong melite sampai gendenge pada bocor tapi lumayan kanggo tempat ngaube isun. Apunten. Nggih. Sing awit mau anak kejadian sing beli dipengenaken anane cuaca nganti gledek gede udan gede teka sehingga para santri keplayu embu para bahkan maipen embu dengan di anane ning waktu dan saat iki Jala sutra parandan karewonge si jantung ati Mas Kudin kaya deno punde deno wong deno katoning matatan panyandang wana rupa pantas luwes bisa paingan perasaan isun Surapati blenak ninggalaken telaga tapi sing aran Blai cilaka menusala kasing wer pangapunten orang mantak dadi apa dudu salah sampai tapi salah ananing cuaca keadaan sing orang mungkin akan punten kakang mangga lamun dirine antra wulan iki ngrepotaken sampeyan beli orang anu kakang Surapati isun antra wulan yang ngrasakaken lelang ngrasakaken pegel kakang delengan sampai klambine teles tapi uga melu teles nggih kakang duh kabrantemen doayo coba dikerinang setitik disi supaya gelis garing klambi sampun kakang engko gak kenang awak manggaring dewek klambi lamun sampeyan ora keberatan sedurunge nglanjutaken perjalanan antar wulane pengen liren kakang ning sapa sunitip diri ning sapa sunitip raga manca semplak rawel ropak pancelat ingkang tunggak ning gange tapi berhubung kepisah kelawan para santri uga maipen uga sing dadi kadang tuane sampeyan kula ki ngrasakaken jangguning sampeyan kakak janggu iya wajar yen menusa nembe kenal aja dianggap isun ki Surapati wong lanang sing bakal laku citra kelawan awakmu doayo ya bagian priwen bega sampeyan wong lanang dirine antra wulan wong wadon kakak engko bakal wis jagate terang gulati kakang isun Surapati dadi sampeyane ora keberatan sedelat nunggoni jagat terang udane masih gremicik gledege masih glemeger sembari isun ki pengen kenal luwih kelawan awakmu
pengen kenal luwi adoning dirine Antrawulan Kakang. Ari kudu ngomong. Ya sebenarnya sing awit perjalanan ora banget tekung kiri Kakang. Dirine Antrawulan gak pengen kenal luwi adoning sampeyan. Sirine digawa mati, adatnya digamingkat rela mati korban jiwa. Mas Udin ayah denok sarang nokiput, Mama Andi, Mama Turani, Mama Sugeng sing sidang mulya. Anu Kang Mas, punten ya. Anapa? Antrawulan aku ngerasakaken blenak awake Kakang. Kenang banyu, Ya mungkin. delengan kelambine sampai teles kebes. Dudu lancang ison kido ayo. Apa sih Kang Mas? Delengan ki selendang pada kotor. Iya, iku Kang Mas sampean kok teles kabes Kang Mas. Maaf Kang Mas, maaf. Sebenarnya kian sing darani musibah ding baliki kebahagiaan. Maksud omongannya sampean Antrawulan orang ngerti Kang Mas. Antrawati, Kakang pengen takon sejujurnya. Antrawulan ki wis duwe pasangan durung. Ayo. Lamun sampean ngomong sing kaya mengkonon, dirine Antrawulan ku tong boro maning duwe pasangan Kakang. Bahkan batur lanang gak orang duweni. Sing bener. Temenan Kakang. Semono ayune semono dinok dimplone. Masa langka wong sing demen, langka wong sing seneng kono. Temenan Kakang. Lam Sebalike dirine Antrawulan uga takon ing sampean. takon apa kok? Sing awit mau tek pandeng-pandeng sampeanku parak-parak dirine Antrawulanku duwe pasangan durung Kang Mas. Lamun didelang kelawan Antrawulan, Kakang Surapati ki menurut Antrawulan wis duwe pasangan do. Ayo ora weruh Kang Mas. Lamun durung percaya beli Antraw. Sampeane durung duwe pasangan. Busung Kakang ki durung duwe pasangan. Temenan. Lamun oleh Nang apa sampeane Kang Mas? oleh jujur, Jujuran. Kakang ki naruh demen kelawan Antrawan. Sampean naruh demening direne Antrawulan. Iya doyo. Sumpaning batin kelawan perasaan. Awit wiwit pandangan pertama kula ketemu karo sampeyan. Timbul rasa katresna, bibit-bibit asmara cinta. Kula uga pada tresna ning sampeyan. Lamun bener Antrawulan sing kaya kono, buktiaken supaya dirining Kakang Surapati bisa lebih kenal dalam kelawan Antrawulan. Dibuktikaken lewat kertas putih. Minta lagu senandung cinta kanggo mamae selfie. Ora ketinggalan sing ayang ayu sing duwe jagung balap njaluk kelagune sumur sang. Spesial khususnya kanggo panitia sing ngacarakaken sedekah bumi. Kanggo panitia lanang uga wadone sakabehane bae, kanggo mama kuwu, mama lurah, seperangkat desa sakabehane bae, wabil khususnya kanggo sedulur Wiramandala sing lagi pantang, kanggo mama Neni Fuji Haruka, sedulur saking lelea wong tua sing paling eman, Mimi Haji Carini sing duwe nok jinse. Kang Mas, tulung-tulung kulan jaluk ning sampeyan. Apa? Lamun mengko dirine sampeyan bener tulus
cinta kelawan kasih sayang kelawan dirine kula aja gampang cemburuan ya Kang Mas. Aja wae. Kakang ora gampang cemburu.